Loh. Mbok. Mbok Wangsi. Mbok. Mbok ya. Tak arep-arep sing esuk. Teka bari tumrotos banyu matang arepan lawang. Pasrahan gedang digawa balik maning bener emang ngomong mbok sampean ku beli weru kono nume bapak dam aja to liya nurut ngloyo tiwas gemblung tiwas mambun wis tak ulemi mbok sampean gawe alangan disiksa dewek aja sengrak-sengruk turun tangis mbok Wangsi apa kang dadi sebab jalaran diketemu ya mbok Uma ya mbok beli ketemu mbok ya mbok jangan ketemu baik jangan ngaku baik bener emang ngomong sampean hari beli weru me bapak dam aja padu kloyong baik wong pegawean kang paling jengkel yang kening dunyaku wong ngenteni sampean bareng tekak ya Tapi Maridin weru sewari me bapak dam weru aja weru baik mas saya weru je sampean gedange digawa balik maning mas saya weru sampean weru nangis umae madep mendi ayo bapak dam madep ngidul cung madep ngidul iya ni ngarepe anak kurungan manuk perkutut pira 5 kacung 5 ni sebelah wetane Uma anak kandang dirajek wesi lembut anak satu anak apa ning kono Popi cung iya bener ningan kembangane sawernane kekembangan ya anak kabeh bener nah saiki Baridin pengen takon mbok apa mulane mbok kaya dumrodok tanpa larapan tumiba bari arepan drengkoyongan bae balik bari nrotos banyu matang arepan lawang ana sebab apa mbok disewoti wong liwat apa mbok diseneni wong ning pasar apa mbok anak kang ganggu Baridin minangka batang pembarep anak sampean kang mumuhe siji mbok sing sapa gawe kaniaya ning mbok Wangsi bagian sora ngliwati batange Baridin dingin Baridin sira cung niksa wong tua kucung cilik bae nyiksa wong tua pripun siraku sing awit cilik cung nyiksa wong tua aku dibot-bot sampean takaning dewasa punapa sih mbok mengkenen Baridin mbok ditolak cung ditolak lamarane cung buh hari ditolak si Baridin sing mau ga siraku mati ya bae wis mati ya bae nggih mbok ditolake priben mbok ngomong bapak dame Jari ngomong sih cung ya mbok ya segala-gala ngomong ya tuli blak-blakan nggih mbok ya nanging ngomong ora diterima sih cung kenang deneng larae ning mbok Wangsi cung nggih mbok ngeneseni mbok Wangsi cung hari masalah diumbangi disengeni disewoti sih cung bidani sok iya terus pripun mbok kenang kelara-larae kok cung ning surat minangka yakidu Ratminarya Kidu mbok aduh cung siraku mulane Baridin siraku haturkeun mawis dewasa wis wareg kita ngopeni sira sing cilik mula mana mampus wis beli sudi ning sira sebab sira lu nyiksa bae ning wong tua Baridin loling darat loling banyu Ratmina antak bayangaken kanggo bakaling jodoh durung karuan kang dikandut merucut kang digondol merojo mbok Wangsi
Baridin ngerasa duwe utang banyu susu singawit masih bayi. Turung kongsi Baridin bayar utang budi nih sampean, Mbok. Bisa sira ngomong kayak konon. Nanging miksa sing popok Baridin. Kayak ora sudi ora terima rasane ngatirat mina wong-wong riak idu ning Mbok. Goblok banget. Malingane larat teman rasane ngati. Wong tua siji durung kongsi Baridin malas pulih dumadakan surat mina wong-wonge ngomonge teriak idu swaya ngaliani sejen jagat mapura tekani ulan tekudak mangsa urungan rasa Baridin temene durung mati. Sapakang bakal bisa nulung Baridin segodong ketinggal wong tua anak wis mati ngadirakan sampai siji ora bisa nyumbadani karepengan. Baridin permisi, cilik simbokan mbok masih ngaku anak. Wis aja ngenes-ngenes. Cilik anak, gede si sanak. Mana mampus tenimbang sira nyiksa bane wong dawuh. Larang-larakaken atine wong dawuh. Tegel moke. Tegel ora tegel. Adur papan irawis modar. Aduh, mbok wasi. Sang bengen kan kulaku sang bengen. Pengen bareng nang baning makame bapak kang wis mujur ngalor ya mok ya. Sesambateng batin tinimang Baridin beli kelakon kelawan surat mina bagian suara mati bareng baik karo bapak jejer mudir mengalor. Jagat kang bisa ngeleret-ngeleret di perasaan
bari aja kelingan bae ning nok surat Nina kang ina-ina ning bok wangsi ning alam dunia. Semaune ga semaune sirak mbok ngomong apa? Kunane ngapa mbok bari din kumbok kapas temen Ratmina beli gelem sarung-sarung melu dibalekaken. Aduh iya mbok teli lagi lekaseng apa ampun Wis aja ngenes-ngenes bakal sirasi saking bocah druja saking bocah males mana wis iki percuma mandiri sirah ndok siji di dadar masa mbak lamun nyata temen mbok kepaksa bari din kata jakelang pamit ya mbok. Iya los royong Kang tega mboke jar tega ning larane tega ning patine mader mbok anak ake limumunge Baridin mbok tinimbang Baridin urip ning dunya mung kanggo luyan sawanganing mata wong ayu-ayu bagian sora beli dua ambekan Baridin bisa mau kayak sirah sak bayar mati selamat tinggal selawas-lawas bok wangsi aja kelangan anak sampean Baridin ya mbok selamat berpisah bokatan pisah ning dunya timu ning akhirat Baridin dinakin masih ketemu kelawan bok wangsi langsa temen badan bok wangsi wong tua mumunge kari siji wis tega ngusir anak kenang nyandang wirang diriak iduning surat minah bocah gembleng Gusti mualia apa sing awak saumur-umur loyong luru ademing pikiran bok menawar tinemu kelawan padang-padang ini jagat